nek nyawang nganten ngene iki jan seneng nganten kowe tak isin-isin. Aku mikir mbok bengi iki apa wis wani kita urung wani gitu. Maksudnya wani apa? Ya sesuatu ngono lho maksudnya. Delok Mas ya cek isin. Paling sawang. Paling nek arep jamil kok ambek mleng asrana. Dik. Lah sing Mas sing putri ya apa Mas? Ini jenengan bayangke jenengan. Aku membayangke karepku lagu ki ora ngono kuwi maksudku. Jenengan biyen ora ngono kuwi. Ora ngono kuwi. Bres-bres. Lah aku ki nyekel bojoku ki pas nemplok wae kok iki nek isin-isin wah iki luar biasa. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah ya Mas. Amin ya Allah. Iki mau ngono pamundutan lagu napa Mbak Ari? Nika wonten pamundutan napa Mas? Kembang rawe. Terus kono njaluk podang kuning. Podang kuning. Apa meneh? Wonten sesi demenan Mas. Wis ora aja. Coklat iki lho Mas. Aja iki sesi demenan karo apik. Ora iki sajane kok ngajari Allah. Kayak podang kuning wae. All artis sarangan pro konco Prasetya Nada. Yo. Anu sik iki diajeng Darawati dibawa sik. Ayo. Kanggo bawa niki Mas. Nadyan wujud ipun peksi. Jane ya mung manuk. Ning ngantene iki kok isin-isin ki nandake isih perawan Mas. Ya kuwi. Iki isih perawan. Lagune temane manuk, Dik. Temane manuk permanukan iki. Sajake seneng nek permanukan. Dalem. Oh, ojo. Ojo manut karo palik kae. Wah, arep. Piye Mas? Siap. Iya. Udah. Kakean anune, Pak. Kakean. MC-ne wedi. Oh, MC-ne. Nah. Versine manuk kudu iso ngongkek-ongkek ngene iki, Mas. Oh iya, ngono kuwi. Iya. Ki membangunkan. Pinter le ngongkek ya, Nduk. Mbak Ari lho. Saniki Mbak Ari. Oke. Halus manis turun merahati. Isi podang jenar podang jenar menika apa? Podang jenar podang kuning nggih. Nek gone MC niki napa? Podang klawu. Podang cemeng kok lho piye to iki? Apa ya eneng podang klawu? Ana, lan jindil. Bisa ya. Oh, aja kandak-kandake wis nani gangsar. Pangkling aku karo Mas Gangsar. Tenan. Aku sing ngendangi sapa to, Mbak? Alah niku lho, ngono Mbak Dar iki. Alah ya ora. Iki lho. Mbok yo panjenengane sing prasaja. Iki bojoku niku karo aku. Penakku. Lah ya kok Mbak, aku ki sing nyawang sing kendang ki sinten to kok aku ki lali. Wong jeneng 2 taun ora serawung. Lah ya lah. Wis dadi berwet lali. Lah ya wis lali. Lah Mbak Dar ki niku to ngono ketaki napa ngono lho. Ken penasaran. Penasaran. Tak ke. Ayo. Ora entek kepitike mati yo. Ayo.
nunu enono. Yo. Ibu bunga hengatiku. Ayo. Ditutup ndak dirubung laler. Nyanding bisa permanukan dimulai. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran golek sing tak sayang ngobeng mider anggonku golek ora krasa esok awan nganti wengi.
Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Sehat kabeh. Allahumma amin. Para tamu sameneika sampun dikendhokake suasanane. Wis penak, nah iki arek midhangetake pengajian. Babaring mau itu hasanah ngabadi kababar panjenenganipun Romo Kiai Izzuddin saking Pandak Ngrabak. Ika menika sasana wanci kula aturaken sumangga nuwun.